Sampean sinten? Sampeyan sing tuku alas kene nggo mang pateni kula, Mang. Bitrim. Sing tuku alas kene nggo mang pateni kula, Mang. Mane kula ora iso mulih, ora entuk pangan mang pateni pun monggo. Lho lah kok malah kowe pasrah pati urip. Lah witekno wong sampean tekan iki ajeng napa nek ora ngelih ora bakal tekan kene to sampean wujude buta. Kowe lali karo aku. Sapa ta? Petro kowe tau tate urip karo aku Pirang-pirang abad kepungkur. nalika donya iki durung eneng menungso anane bangsa ning jim kowe tau urip karo aku. Wow, kelingan aku. Sapa? Jin dan Jun. Ora ngawur. Lah sapa ngaku ora tepung kok? Aku Begawan Solontara. Aku Gandarwa Maya, Gandarwa Raja Bali. Bapak lo? Iya. Bapak. Iya. Aduh, sampean kok sandangane apik banget. Kula kok dadi kere, Pak. Panjen wis pinesti kudu ngono. Pun pinten abad sampean bisa kali kula? Suwe banget. Wah, wis ora iso diitung. Ayo memper nek kula lali kula pangling. Iya. Sampean kok nyandangi api niku saiki lenggah teng pundi? Neng Kayangan. Wah. Dadi dewa? Iya, Petro. Syukur. Dewa tugase napa? Aku tukang resik Karang Kawidodaren. Oh alah, Pak Bon to. Iya, Petro. Ngono kok dewa. Ning dewa iya gleleng. Iya. Lah kowe kena ngopo? Lah jare dewa. Ora ngerti atine Petro nek dewa ki awas apa-apa iso maca atine Petro. Kowe mewangi bapakmu Semar perang karo Baladewa. Kowe kena Kyai Nenggala Kuntal tekan kene. Pustaka Jamus Klimasada ilang. Kowe ra iso bali. Nggih. Petro, Non. tengah ngalas kae ning sendang jenenge Sendang Malih Warna. Aja wujud Petruk, wujuda sawijining apa wae ning aja wujud Petruk mengko kowe ingkang bakal bisa mbabar cerita iki. Ngaten. Iya, nggih. Dadi wong tuwek ora dadi wong bagus. Mungkin oka sing kepencet malah ribet. Dibeling atasi ngono wis ora sapa. Kanca-kanca kula niku rada iri. Engko terus omado, oh ngono. Ora sah ngenten tuwak ngenten iki malah penak. Yo, kowe nganggo jeneng sapa sakarepmu nggih? Kawenehi daya kekuatanku kowe dadi wong pinter, dadi wong digdaya, dadi wong awas. Amin. Wis enten ana nang kene, Dolengkas ana Nalindra teka. Sinten? Kowe tepung ning aja ngaku yen kowe tepung. Oh nggih. Dawuh. Nang tengah ngalas kok ana piyai sepuh
sandangane mung nganggo kuliting wit sing gedhe ning katon tak sawang mencorong cahyane iki ora wong baen-baen. Koko Prabu piye mbok pados tiyang sanesipun kemawon namung tiyang wana kados mekaten aja ngece karo wong ngalasan. Tak takonane dhisik ya Janaka kula semanggaken Kisana kowe kuwi sapa? Kula menika ingkang mapan wonten ing wana mriki wondene pangkat kula menika Demang. Kowe iki Demang? Nggih. Demang sapa? Kula pun Demang Cakrawangsa. Cakrawangsa kasinggihan panjenengan sinten Prabu Kresna? Lho. Percaya ora Janaka wis ngerti karo aku malah nyebut takon jeneng kok wis disebutke jenenge. Ingkang wingking sinten Raden Janaka? Nalagarekta ngerti karo aku. Ora aneh sampean kerep mlebu koran kok. Sampean kerep dadi sampul majalah. Bubu cengelmu. Nek kali kula mesti mboten ngerti. Sing matane kira kowe sapa Gareng? Wit. Ngerti ya? Kowe kulino kecekel polisi ya, Neng. Dengkulmu melocot ora. Nek karo aku mesti ora ngerti. Sing matane kaya ndok ceplokan sapa kowe Bagong? Kowe lha ampun tenan. Pun niki mawon suwun pambiyantune. Iya Bagong. Iya Bagong. Iya Kresna. Wis konjur wangsulan sakenake dhewe ngapunten. Iya. Kisana wonten dawuh Demang Cakrawangsa inggih wonten wigatos menapa? Aku kuwi lagi kerepotan. Sebabipun aku duwe mungsuh sing nyolong pusakaku. Mungsuhku jenenge Dewa Kahana. Yen kowe iso mateni mungsuhku Dewa Kahana, iso ngrebut pustaka Jamus Lima Sada, kowe njaluk apa tak turuti. Kula mboten nyuwun napa-napa, ning bakal tak paringi. Kula mboten nyuwun wong kula niate tapa ngrame. Nadan ora tok tampa ning kowe bakal tak paringi. Aku ki duwe abdi jenenge Petruk wis mati. Bojone ayu. Peken bojone tur omahe ya rada gedhe, peken kabeh omahe. Petrondolo iki. Iya. Panjenengan lenggah mriki kula sing ngrebut pustaka Jamus Kelima.